Niku kula kenal wong terkenal wali karangane kathah. Lha niku pas nyuwun sewu Kubela wafat ini Pak Mukhlis. Kubela napa sebelum wafat. Niku muridnya kanthi mangkel. Ya mangkel tenan arep mangkel. Nak koyok kowe misale pikun mesti ele mangan, rokok, terus apa wis ora penting-penting. Ah niku Kang Ali bar salat zuhur. Iku angger bar salat ini mami muridé. Engko bar 10 menit. Cuk aku wis salat ta urung? Nek salat meneh salat. Nganti ora pondok santri ndelik. Perkara mesti ngajak salat. Jadi wong nak wali iku pas nyun sewu pas mulai lali wae ilinge iku. Tersiksane ya wis salat ta urung wis salat. Nak kowe kan gak tersane wis mangan to mulane ana wong desa iku. Cuk aku urung mangan. Empun bawa empun mangan. Urung cuk urung mangan mesti. Tapi nak wali kok cuk aku mau urung salat. Aku urung deres Quran. Mulane sampean Hamdani nak pikun titeni ya ukurane ngono gampang. Mulane agar baraku ngaji kok pura-pura ngono ya heboh ora. Mergo diwarai carane wae. Dadi niku, napa? Wong nak wali iku beda orientasine kok. Dadi sujud iku ya akhire sing soft awal ya batal, sak masjid batal kabeh. Terus rapat dijaluki sepuro, yai jenengan mboten sang imami bali. Niku wong saleh iku ra iso mbayangno ing kitok sangka munajat mbek pangeran. Ngakhiri ora iso. Kula nate mboten jarang maos kitab wali-wali. Ternyata wali sak dunya iku duwe adat takrif. Takrif itu tidak ikut haji tapi memperingati Arafah. Aku maca iku seneng. Padahal aku sedurunge maca tak lakoni. Malane aku cerita nek kowe wong saleh tenan di insting kesolehan. Ya maksudnya ngenyek wae iki aku cerita wae. Cerita mbek ngenyek wong nek ora bakat saleh iki ora di insting kesolehan. Nek ora diwamuk dikandani ngono ya ora ro. Ruwet lah, intine ruwet. Karena kene iku cara naluri kesolehan niku ya Allah wong sak donya wali-wali abdal aktab wong sak donya kabeh donga ning saat itu. Berarti jam itu jam sing luar. Melok lah, melok nang kene, melok. Perasaan itu mesti. Mesti cerita perasaane wong saleh mesti. Ana sing tau ngono ta urung? Ya berarti orang saleh kabeh. Pasti perlu ditingkatkan apa? Kesolehan. Poso, poso arep-arep buka mergo. Maksudnya kan ana fatwa resmi berarti gak krana insting kan fatwa resmi nak poso dina 9 iku nglebur dosa, ngrasa dosa akeh melok kan ngono. Jadi semangatnya kan mergo ngrasa dosane akeh. Tapi perasaan kita itu kan koyo ra enak lho Mas. Mosok pas sak donya itu. Meskipun banyak ulama juga yang fatwa niku bid'ah, tapi sing darani bid'ah iku mergo enggak siap kalau seperti itu jadi syariat. Tapi kalau ada orang punya rasa seperti itu dan ibadahnya normal, nggih monggo mawon karena barengno rasa Arafah, napa barengno rasa Arafah dan setiap daerah harus disesuaikan dengan daerah masing. Ya logikanya gampang tadi. Kalau kita menyesuaikan Arab Saudi berarti bukamu jam 10 bengi, ya yo repot. Paham ya? Malane wa ma arsalna mir rasulin illa bilisani qaumi. Kalau kita orang Indonesia ya sudah anut fatwane Imam Syafi'i disesuaikan negara masing. Misalnya kutul balad kita beras zakate nggih. Beras sedekahe ngangge. Misalnya dulu Rasulullah sedekahe nganggo dinar. Dinar itu uang emas. Terus kowe mau sedekah mergo duweku rupiah. Rasulullah sedekahe mbek dinar ya ruwet. Pak, terus petani mbok sedekah jubah ya bingung petanine tak nggo apa. Ampe nganggo kok dianggap kiai kan ya ora wani nganggo. Ya wis wong Indonesia sedekah hem ngono apa? Nabi dhisik sedekah nganggo dinar, ke Indonesia sedekah nganggo rupiah. Oh. Lha kok Nabi riyen seneng dar akit-akit semacam keju susu kering. Untuk susu kayak susu kering kayak keju jere lebus. Ya ruwet. Kula sering ditamu desa, karepku yo engkek nek tak sugih sing rada apik ben tau mangan. Jebule malah, Gus ngeten niku kula kudu muta-muta. Aduh. Sugih tuwelo iku entek telu ora murus. Dikek keju sithik murus. Ya kene kan akhire dadi kiai iku bingung ora dihormati karepku ora wong desa, kancaku zaman mondok ning sarang mumpung dolan tau mangan keju dereng, tak kei. Karepku iku ya menghormati. Jebule malah murus. Langsung gawe telo entek telu Kak. Murus. Ah, weteng Jawa tenan iki.
Ya akhirnya kene fatwa yo kutil. Lah nak delok ning hadis misale syariku au gharibu. Nabi itu posisi ning Madinah. Iku nak ngendikan, "Cung kowe nak nguyoh, iku aja sampai madhep Ka'bah ya aja membelakangi Ka'bah." Ya karena Nabi di Madinah ngendikane kowe madhep ngulon utawa madhep ngetan. Karena di Madinah dengan cara itu tidak menghadap kiblat, tidak mungkuri. Tapi nak ning Indonesia malah pas. Nah, misalnya hadis iku mbok waca ning Indonesia kacau kan? Cung kowe nak nguyoh iku dawuhe Nabi syariku aku ribu nak marah madhep ngulon ya madhep. Wah, ya. Wah, kudu di pondokno meneh. Iku nak dadi khatib tak lorot yakin. Jadi kabeh hadis itu disesuaikan karena mau ndak mau. Mulane kula nate dikandani ulama top. Kira sebab Indonesia alim. Sebabnya napa iki? Mergo Indonesia iku ana mirip Arab, yaiku padha-padha diliwati khatul istiwa, garis khatulistiwa. Sehingga ada model tulu samsi matahari terbit, ada model hurubus samsi matahari terbenam. Jajal ke maca takrib ning gone kutub, nak ra diguyu muridmu. Waktu subuh nak srengenge wis methek ku entek. Waktu asar nak srengenge wis surup entek. Jare murid-muridku, guru ngomong srengenge niku ra ono, Pak. Mbok bakas. Waktu duhur zawalus samsul srengenge nek setengah tengah terus mulai rodok ngulon lingsir srengenge ne ra ono Pak bukas. Lah ning Indonesia itu diuntungkan kita maca takrib itu surah gambaran itu masih ada. Ana tulu samsi, ana zawalus samsi, ana hurubus samsi. Nah jajal ke ngorek kitab ning gone kutub. Sing ngaji wong suku Eskimo wong ngaji. Qala al-musannaf rahimahullahu taala anhu. Wa awwalu zuhri zawalus syamsi. Wah kasar gege. Murid templengaan kabeh ndi. Sering ngene. Terus wa akhiru waqtil asri hurubus. Sering ngene nang ndi. Ya dadi ngaji, pokoke hasil kula suwun kebenaran harus kesimpulan ngaji sakniki napa kebenaran harus diperjuangkan secara napa masif. Lan kula seneng mbek wong Indonesia kula seneng. Wong paling goblok ora ro nahwu ora ro sorof. Niku macane Quran iku bener. Mergo memang riwayatnya tunggal. Saya ulang lagi riwayatnya tunggal. Niku tiyang Timur Tengah iku kagum mbek Indonesia. Wong Arab iku nak sing roh nahwu sorof ya sing alim. Nak wong Jawa gak paling bodoh lah ya roh. Mergo dekne nak diapalan iku tunggal. Gurune kerenge ra karuan, nggo pecut, nggo penjalin. Ya contoh gampang misalnya ngeten. Cah cilik utawa wong desa utawa wong tuwek sing goblok sing ora roh apa-apa. Iku nak maca ya at-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatul lillah. Wong Arab sing ahli nahwu ngerti at-tahiyatu rafa mergo mubtada. Al-mubarakatu rafa mergo sifat. Sak teruse sifat kabeh. Mulane sifate rafa nggih melok napa? Rafa. Wes ngono. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar rasul. Isime anna ya pancen nasab. Rasulullah khobar ya rafa. Gua. Wong Indonesia pinter kabeh. Mergo nahwune bener kabeh. Mergo hafalane ya iku. Nggih hafalane nggih iku. Rabbana lakal hamdu. Berhubung alhamdu mausuf ya mil'us samawati. Nak diwaca mil'u berarti sifat, nek diwaca mil'a berarti napa hal. Samawati nggih dojer jan mudhof ilaih. Wal ardi atafnu mudhof ilaih wal ardi. Kulo nate ditangkleti tiang-tiang Timur Tengah. Wah ahli Indonesia iku jari luhote jayidah. Tak takoki kena apa? Saya belum pernah dengar orang Indonesia salah nahwu. Lah ukurane apa jare nek pas salat ku bener. Ya aku ya muni iya alhamdulillah pinter kabeh aku ya muni. Wong diarani pinter kan gak perlu diluruskan. Nek kowe diarani pinter gak perlu di diarani goblok tak bantah tenan. Diarani pinter. Artinya gini, kebenaran itu harus masuk. Nggih kebenaran itu harus. Tapi kalau kita mentoleransi anak-anak kita, pas maca Fatihah Pak Mukhlis macane alhamdulillah Rabbul alamin. Kita toleransi kesalahan itu. Terus anak ini suatu saat jadi imam ning Sragen atau anak ini suatu saat jadi imam ning Solo Tigo ning Jakarta.
Terus jadi model baru dalam Islam ada pembacaan Rabbul Alam. Itu kalau kebenaran tidak nopo masif. Tapi barokah masif, jahiluhum wa alimuhum, ghaniyuhum wa faqiruhum. Paham ya? Sing musuhan ya sing musuhan. Misalnya Kang Ali lagi mangklan Mbak Hamdani. Ndekne tetep maca Rabbil Alamin. Musuhe ya maca beda partai, beda presiden tetep Rabbil. Ora kok pepe beda pilihan. Nek kowe Robbi, aku Rebu. Kayak cerita ana dua mubalek dari usmat yang berbeda. Ini tapi urusan pidato ora apa-apa lagi. Sing kita assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Rada engkek ditambahi taala. Sing kedua iku mubalek sing kedua iku beda ormas mek sing iki. Assalamualaikum warahmatullahi tanpa taala wabarakatuh. Saking makele iku butuhe kembar. Ora sing kan warahmatullahi taala bersih tok. Assalamualaikum warahmatullahi tanpa taala. Bayangno iku nak ning Quran. Kaya apa? Ya dadi walhasil iku Said Muhammad kepen nglurusno kowe aja geman darani hanya qiraah sab'ah karena itu bahaya kamu membatasi ruwatul Quran, perawinya Quran jumlahnya terbatas. Padahal ruwatul Quran harus jumlahnya besar. Dan besar ini harus sama. Lane barokah niku alhamdulillah teng Indonesia ku barokah. Wis mau, wis cocok ra cocok wis kabeh muni iya kan abudu wa iya kan nasta'in wis cocok. Paling bedane iku ana tarawih 5 menit, ana sing 7 menit, ana sing gaya khataman. Bareng gaya khataman jebule bantah-bantah. Imami ngelingi inna rabbaka hakimun alim. Sing makmum gak trimo alimun hakim. Bareng bantah delok nak ra ngandel. Padha amatire engke-engkean apa? Maca Quran apa? Khataman. Bantah-bantahan terus. Pertama ya apik diwaca Arabe tok. Nek diwaca Arabe tok tidak membatalkan apa? Salat karena kalimatnya masih kalimat Quran. Bareng bantahane serodok sengit. Delok nak ra ngandel. Lah iku wis batal salat iki mergo wong sapa. Tapi nak inna rabbaka hakimun alim dieling alimun iku bantah-bantahan ngono sik gak apa-apa kan sama-sama kalimat Quran. Meskipun kalimat itu tidak di ayat itu. Mergo resikone wong ngapal kan mengelulang lafaz yang pernah ada. Mulane kados kula nu niteni, salah wong ngapal Quran mubalek niku, sik kiai sing pidato kula niteni. Nak salah wong ngapal pasti ada pola lafaz yang sama. Sak kliru-klirune wong ngapal iku nak salah pasti ada lafaz yang sama. Kebetulan enggak di surat itu saja. Tapi pola lafaz itu ada. Ada maksudnya. Tapi nak wong rapal ya salah tenan, ora salah main-main. Terjun bebas lah. Paham ya? Wis mesti ora kok mungkin, wis teori ku ora ngarah salah bab iku. Survei membuktikan salah wong apal. Misalnya ning juz 1 kan waqula minha raghadan haitsu itu. Maka nek juz 8 faqula min haitsu. Kadang terus gaduh-gaduh juz 1 di talfek ambek juz 8. Tapi pola itu kan ada. Ngono, maksudnya pola itu ada. Iya ning pas surat iku salah kan. Kalau misalnya huda wa rahmatan lil muhsinin, kadang lil muttaqin. Iki pancen yo tau lil muttaqin, yo tau lil huda wa busyra lil mukminin. Mulane mulai plengaan iku. Sing tok lil muhsinin, cicik lil mukminin. Tapi saya pastikan nek wong ngapal Quran pasti polanya itu masih ada, meskipun tidak di surat itu salah, tapi pola itu masih ada. Ya sekamane wati ini diakhiri wal asri lah contoh paling gampang. Wati ini wa zaitun bareng ilal ladzina amanu wa amilus sholihati wa tawassaw. Cari makmum wah ini Quran model baru. Kepalanya watin akhirnya itu beda. Karena enggak ya setugale ida samsu kuwirat kan mesti kadang diterusno sing ida samaun fatran. Bareng ya yual insanu innaka kadihun. Wa ya maghurraka kadihun. Kayak kan polanya ada. Ya jalin insanu wa gharraka bi rabbikal karim tapi malah innaka kadihun. Jare murid. Ya mergo titenene pola itu memang ada ya jalin insanu ono sing magharraka ono sing innaka kadihun. Tapi nak salah wong rapal. Wah, kacau tenan pancen. Utekku wis radok. Kan kene ora biasa salah nemen-nemen. Nak cara bapak dhisik aku pinter bareng ngrungokno pidatoku dadi goblok. Bapak kan Qur'ane luwanya. Bapak dulu kalau nasihati saya itu gini, jong kowe hafal Quran nganti kowe hafal Fatihah. Mun kula dalil napa mawon spontan nang itu iku iso. Mungkin ijazah bapak jong kowe hafal Quran kowe hafal Fatihah.
Jadi mesti kelirune wong apal. Ya wong mesti keliru aja nih wong. Tapi pola itu masih ada. Tidak kelirune wong ora. Rusak. Ya kan misalnya inna rasul rabbil alamin di sebagian ayat tuh inna rasula rabbil alamin. Jadi akhirnya jadi ilmu nahwu. Rasul itu masdar, ngono ya. Rasul itu nah trennya bahasa Arab kalau masdar itu bilafdin wahid apa? Jadi boleh kamu mengatakan jaa rajulun adlun, boleh jaa rajulani adlun, jaa rijalun adlun. Mergo apa wa na'atu bi masdarin kasira faltazamul ifrada wa tazkira. Jadi masdar itu bentuknya apa? Tunggal. Jadi satu orang ya ana durbun misalnya, nahnu ya durbun, huma ya durbun. Nah itu Quran pakai inna rasul rabbil alamin. Padahal itu isinya Musa dan Harun. Paham ya? Tapi tanpa alif tasnya. Tapi ada ayat yang inna rasula rabbil alamin. Satu mikir ngono mesti gitu. Kok semaan payu ya wis. Ya, karena itu sudah ghalabat alaihil ismiyah, sudah diismiyahkan. Kalau sudah diismiyahkan berarti dua ya harus bilang dua. Kalau satu ya satu. Makanya di Quran dua-duanya pernah dipakai. Makanya kalau Imam Sibawayh kagum Quran itu dari sisi itu. Quran pernah ngendikan inna rasul rabbil alamin untuk Musa dan Harun, juga pernah ngendikan inna rasulah rabbil alamin. Jadi masdar itu boleh. Malah kalau anak kula namanya tasbihan sedanten. Sing wedok lah nggih tasbihan, mboten usah tasbihah pakai tak. Karena bentuknya napa? Masdar. Masdar itu bilafdzin wahid. Lah kayak gitu kan tapi serah kelasmu lah sinau nganti. Ya mau cerita ae ben sawangane ngaji ilmiah jadi tak angkat harkat dan martabat no. Tahu harkat dan martabat. Nah kayak gitu nak wong salah. Ya misalnya cerita Nabi Musa bi Harun kan dibaleni bolak-balik. Ya piye gitu jajal. Inna rasulullah fa'tiya fir'auna faqula. Kadang fa'tiyahu. Kan ada fa'tiya fir'auna sebagian surat itu. Fa'tiyahu. Eling taradan. Pengasuh kan ada fa'tiya fir'auna faqula. Ada yang fa'tiyahu. Yo. Ojo budana lho, ojo pepeh. Kan ada fa'tiya fir'auna, ada. Eling taradan. Ya ada ya? Oh ada berarti eling. Nah kayak gitu. Engko nek wong apal iku mesti sing wayahu terusane sing fir'aun ngono lho. Jadi terusane kombinasi. Dan itu mungkin karena hafalan kita banyak. Wis jajal misalnya itu samsu qiratu idan nujumu kadarat ujug-ujug fa idza ja'atis sakha. Mbah waya tomatul kubra mbocok wis utang jatuh tempo wis ruwet. Tapi polanya orang hafal pasti ada kesamaannya. Pancen ya ono tenan fa idza ja'atis sakha cuma ra waya iku ngono. Tapi kan memang ada betul napa? Dong to iku. Kira-kira ngono angel temen rang napa kowe. Ya tadi ngaji hari ini diketahui napa sab'ah itu namung napa istilah. Jumlahnya tidak harus 7. Makanya terus kados Mbak Rawani ketika nulis sab'ah ditambahi qiraah napa asyra, qiraah arba'ata asar. Nggo nunjukno bahwa jumlah 7 itu hanya ibaratun anit tausiah. Ya napa ibaratun anit tausiah. Pembacaan Quran luas. Tapi luas wae berdasar riwayat. Buktinya apa? Ada qiraah sab'ah. Nyatanya polemik dalam Malik yang ma'ruf hanya 2. Malik Yaumiddin bil maddi sama bil qasri. Yang lainnya itu riwayat syadzah kayak Malaka Yaumiddin itu syadzah itu enggak masuk. Tapi apapun itu enggak sampai 7. Paham ya? Enggak sampai napa? 7. Maksud saya pinter. Kulo jangan seneng mulang iki seneng. Wis kira paham lah. Dadi kok nak kira paham, nak nasibku apik ngene, nak nasibku apik. Wah, Gus Bak mulane kelas tinggi. Mulane aku ora paham, nak nasibku apik. Nak nasib elek, mari mulange bulet, mulane ora paham. Dadi wong iku ya saenake dhewe dipek menangi dhewe. Nak lagi seneng kiai, iku nak ndekne ra paham nyalahno awake. Utekku gak cukup. Mergo kiyaine mulange kelas tinggi. Iku nak lagi seneng kiyaine nyalahno awake. Tapi nak lagi seneng awake mulange iku
metodologinya gak pas. Orasinya ada ilmiah. Mulane aku ora paham. Padahal asline mergo gebleke. Dadi wong dipek menangi. Kayak bojomu merengut, nak kowe sadar kan pancen yo kurang blonjo tenan. Tapi nak kowe egois, gak taat mbek wong lanang. Wong lanang teko kesel-kesel merengut. Yen kesel ora entuk apa-apa ora diperenguti. Tapi orang itu kan cenderungnya subjektif, no? Wes saiki nak bojomu merengut, kowe pertama pikiran nyalano bojomu ta nyalano awakmu? Awak. Piye piye. Lho nek kon pancen salah tenan, bocok. Bakat saleh. Apa? Bakat saleh. Oh, bakat saleh. Tunggale wali Kang Ali. Ana wali ku salat lali. Lali tenan. Sujud ora barbar, tapi terkenal wali tenan wong iki. Iku sak masjid, iku sepakat masyghulun billah. Ku sujud terus eling pangeran lali Pak Mukhlis nganti ra ngadeg-adeg. Wong sepakat masyghul billah. Yo tenang. Sampai muridnya sing ning safawal, "Yi, sampun." Bareng dene ditakoki, "Ka'ani ra'aitul jannah wan nar." Terus wasik. Akhirnya baru rapat, ngapunten jenengan pun mboten sangi mami malih. Tak sujud mboten baru. Lho tapi wong iku terkenal wali. Karangane kitab kuwadah, kula kenal tenan. Tenak kowe nek lali, utange pinten ngantos. Utange pinten iki kok ngantos njaluk pangeran ngantos. Jebule tenan. Rong dina malih omahku disita lho. Dadi padha-padha sujud suwi iku ya tepak-tepakan. Dan ngono iku publik ra iso dibodoni. Nak iki husnul. Wis ajajal misale kalau ngimami lali, kula mek Hamdani mesti wong husnudzon teng kula. Niku wis ora iso. Kan pasar gak bisa dibohongi cara ilmu ekonomi. Pasar gak bisa di kayak aku maca kitab salah, wong mesti keyakinane sabkul lisan. Nak Hamdani ra nyalah. Nahune kacau. Padahal asline ya menungso, kadang ya salah tenan, no? Tapi pasar itu kadang iya pasar gak bisa dibohongi. Nasib bae. Niku kula kenal wong terkenal wali karangane kathah. Lho niku pas nyuwun sewu Kubela wafat ini Pak Mukhlis. Kubela napa sebelum wafat. Niku muridnya kanthi mangkel. Ya mangkel tenan ora mangkel. Nak koyok kowe misale pikun mesti ele mangan, rokok, terus apa wis ora penting-penting. Wayo. Perkara kesampean. Nyindir sapa? Gusti. Sonyowani. Iku Kang Ali, bar salat zuhur. Iku angger bar salat, ini mami muridé. Engko bar 10 menit. Jo ngaku wis salat ta urung? Nek salat meneh salat. Nganti ora pondok santri ndelik. Perkara mesti ngajak salat. Dadi wong nak wali iku pas nyuwun sewu pas mulai lali wae ilinge iku. Tersiksane ya wis salat ta urung wis salat. Nak kowe kan gak tersane wis mangan to mulane ana wong desa iku. Jo aku urung mangan. Empun bawa empun mangan. Urung jo urung mangan mesti. Tapi nak wali kok jo aku mau urung salat. Aku urung deres. Quran mulane sampean Hamdani nak pikun titeni yo ukurane ngono gampang. Mulane agar bar aku ngaji kok pura-pura ngono ya hebo ora. Mergo diwarai carane. Dadi niku napa? Wong nak wali iku beda orientasine kok. Dadi sujud iku ya akhire sing saf awal ya batal sak masjid batal kabeh. Terus rapat dijaluki sepuro yai jenengan mboten sangi mami Pak. Wong saleh iku ra iso mbayangno ing kitok sangka munajat mbek pangeran. Ngakhiri ora iso. Jadi Rasulullah itu sebetulnya kula nanti diceritani bapak itu punya guru wali. Nak cerita Said Ali Zainal Abidin salat itu 1000 rakaat. Iku ora kok kepengin salat ping 1000 nggih mboten. Pas setelah selesai 2 rakaat. Alhamdulillah ya Allah ketika orang lain nikmati maksiat, orang lain nikmati harta benda, orang lain nikmati halal yang duniawi, kula kok jenengan takdir nikmati salat. Sebagai bentuk syukur kula salat malih. Akhirnya salat. Bar salat ya Allah, cek enake salat. Ketika orang masyhul bid dunya, masyhul bima la ya'ni kula salat malih. Ngerti-ngerti ku ping 1000. Nak ping 1000mu kan ibu-ibu niru akhirnya ya ora kuat kan. Iya, mergo gak in.
Kula ngrasakne nak teng sinau, misale kula sinau itkon. Kepengin roh perbandingan ning Al-Burhan, ngerti-ngerti yo dalu. Mergo yo asik ya sinau. Timbang bakas Hamdani atau bakas Siro Asabah kan. Jadi ya kira-kira seperti itu. Mulane mereka itu gak kroso salat suwi lah. Tiang sing sujud nggih ngoten. Ya Allah, kula kok berpegangan mbek makhluk ya mati ya lara ya setru. Wong kok berpegangan makhluk. Misalnya apa percaya duit iku ya mata dunya. Pokoke suwe-suwe iku ya asik. Semoga hasbunallah ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Bayangno ning akhirat iku ora ana manusa, ora ana dhuwit, ora ana pangkat, ora ana presiden, ora ana menteri, anane amal akhire wedi. Nah, orang-orang seperti ini itu sebetulnya ya asiknya seperti itu. Lah terus dia ini sujud, ora ngerti nak gurine makmum ribuan Jumatan. Lah nak sujud kan gak mau jaga pesona lah imam. Wah. Jaga istiqomah dan konsisten. Jadi ibu-ibu suwi mergo ngerti, nak celungap-celungup ora pantes. Nak salat ning omah coba bareng imam ya apik. Ono-ono ae. Apik di pas ngimam Mbak Farid umume wong. Luwe apik ya? Mergo pas salat dhewean, Allahu Akbar. Nak pas ngimami sopas, iki sopas. Oh iya. Ono-ono wae. Ono-ono wae, no. Jare wong sing wis ngalim suwi, ono-ono wae maksudnya. Pancen ribet donya ku ribet. Wis pokoke saiki ngerti yo, nak Quran sing disebut iku jenenge waqi'atu ainin. Apa waqi'atu? Jadi misalnya kados kula lah. Kenapa saya menyebut guru saya Mbah Maimun? Ya memang kebetulan saya ditakdir muridnya Mbah Maimun. Mbah Mun muridnya Mbah Karim. Tapi jangan katakan muridnya Mbah Karim hanya Mbah Mun. Ya kebetulan kita punya kenangannya dengan. Tapi tetap tidak membatasi jumlah yang besar. Waktu gale Nabi kebetulan sing didhawuhi Mu'ad ngendikane ya Mu'ad inni uhibbuka. Tapi apa Nabi hanya mencintai Mu'ad? Tidak ada orang yang waras bilang demikian. Orang pasti tahu semua sahabatnya Nabi semuanya dicintai Nabi. Cuma yang kebetulan saat itu sing wonten sinten Mu'ad. Iku jenenge apa waqi'atu ainin apa? Ya sama, qira asab itu kebetulan yang nekuni qira secara disiplin itu 7 dan kebetulan kita punya kenangan ya sama ulama 7 itu. Tapi tanpa menafikan yang lain. Ya itu mirip dalam madzhab fikih 4. Kenapa sih fikih ribuan? Mulane dawuh Imam Ghazali sebenarnya madzhab ya ada hanya 4. Mosok Imam Syafi'i jadi madzhab kok gurunya ndak kayak Sufyan bin Uyainah, Sufyan apa? As-Sauri. Mosok muridnya jadi mujtahid mutlak kok gurunya ndak. Ya, tapi yang ditakdir bukunya terbukukan tadwin mudawwan yang teruji punya pengaruh besar itu Imam Syafi'i. Ya sudah kita anggap ya Imam Syafi'i saja gurunya ndak kita hitung kayak Sufyan bin Uyainah, Sufyan apa? As-Sauri. Tapi sebetulnya beliau dapat ilmu itu dari siapa kalau tidak dari guru-gurunya. Iku jenenge waqi'atu ainin. Nggih eling-eling ya. Terus mriki diterangkan seperti sab'ah itu tidak khusus sab'ah tapi juga ada yang di luar napa? Sab'ah. Ka qiraati Yaqub wa Abi Ja'far wa Syaikha wa Syaibah napa? Wa ghairihi. Micak ana kata napa? Wa ghairihi. Wa aswahul qiraati utai sasai pira-pira qiraat apane sanad dan sanad iku Nafi' wa Asim. Jadi dianggap sanad paling sahih niku Nafi' kalian sinten? Asim. Wa afsahuhuma utawi fasih-fasih qiraat iku Abu Amrin wal Kisai. Tapi yang dianggap paling fasih memenuhi kaidah Arab niku Abu Amrin ben apa? Kisai. Kados sampean nak maca biasa. Wallahi rabbina apa wallahi rabbana? Gak kira kita apa? Apa lil? Wallahi rabbina. Di pengasuh asidikiyah nak salah isin ngarepe wong akeh. Gak kira kita wallahi napa? Rabbina ma kunna musyrikin. Nek Imam Kisai macane wallahi rabbana. Mergo nek nak maca iku wallahi demi Allah, rabbana duh. Ya ketoke cara logika. Tapi sanad tetep sanad lho. Maksudnya Imam Kisai ora kena dibantah. Kira-kira pas iku kan kowe matur ning pangeran. Tak baleni pas iku kan kowe matur ning pas matur pantese nida apa sifat? Kira-kira kowe. Nah, mulane wallahi rabbana. Dene macane ora wallahi rabbina te wallahi rabbana te wallahi demi Allah. Rabbana duh pangeran kita.
Tapi kita sanate Robina iku kudu Robina wong sanatem Robina. Tapi kita Robina ya ora salah, mergo wawahi demi Allah. Allah iku sapa? Robina. Mergo pas iku ndekne kepengin membuktikan nek ndekne ora syirik. Mulane terusane makunna napa? Musyrik. Tapi secara sanad akurat Robina. Tapi secara nahwu dianggap afsah Rabbana. Iku tapi yo teori kira usah melok. Iku omongane wong alim-alim kira usah melok-melok. Ya mau cerita ae berhubung maca tak terangno ora kok aku setuju kowe melok-melok. Ben rusak tapi ya dunya ke melok-melok. Paham ya? Mau cerita ilmu ora kok terus nglibatno sampean apa? Buat qiraah. Yo gawe buat qiraah atau mengkaji. Yo wah rusak kabeh. Modal nyai mantu ae gawe macet. Robot. Jaga kualitas ya. Tapi ra apa-apa, mantu lah anak kualitas ya apa. Banyak pondok yang besar karena apa? Mantu. Al Munawwir sing top ya Bali Maksum iku mantu. Di sini Pasuruan ulir boyo roe contoh-contohnya dene golek contoh sing gedene mbek mantu. Oh nah. Wah, keras. Rapia mantu. Pasuruan Pak Hamid mantu. Pak Hamid kan orang Lasem. Ulir boyo mantu. Asidik ya. Wong ora jelas-jelas ribet. Ya tak setuju ya. Sing putra mahkota ya luwih akeh. Mbah Zubair gedene sarang ya Mbah Mun, putra mahkota. Ya akeh sing gedene putra mahkota ya. Ya akeh. Sausé periode Mbah Makhrus ya putra mahkota terus gak mantu wis. Tapi kan Nirboyo enggak jantan, enggak ada yang khusus dari keluar. Ya tapi setelah Mbah Makhrus itu anak semua, enggak mantu. Ya ono maksudnya ya ono mantu, ya ono anak kandung. Sakake nek mantu tok contone. Ya tapi contoh mantu ya akeh, contoh putra mahkota ya akeh. Contoh ra jelas ngene iki yo luwe akeh. Tapi ra jelas yo barokah. Cara kula wong ra jelas yo barokah. Barokah Islam ra jelas iku kan Islam nang ndi-ndi. Kan sak top-tope pondok itu kan kiai ini kiai di pondok masing. Barokah ngene-ngene to mangsang ning Papua. Bar kerja ning Papua pindah Korea. Ngono iku wong jenenge tau mondok. Ngono iku ya tetep salat Pak Mukhlis yo gawe langgar. Kalau di konco kerja di pedalaman Kalimantan, melok kayu lah. Wiku tiap daerah itu ya dekne gawe masjid. Wah masjid kula kathah Gus gak ketung. Lah kerja kula kayu. Wis angger manggon kono gawe masjid. Yo tau urip, nggih urip Gus tak trimo 4 wulan urip Gus. Bariku pindah yo gentina. Ndene jare. Jenengan ketok paling masjide sitok ning desane jenengan. Kula nu lali Gus jumlahe gawe masjid. Kok tiap pindah penerbangan itu dekne pindah gawe masjid.